ing Taman Sari. Ya, sinarkan suwanipun kadang-kadang Krida Manggala Indonesia. Kaya apa Kusuma Wijaya. Aku baterana loh Mas. Ya, ayo. Ya. Wong gak gampang rapal. Sarang-sarang kalian Krida. Sayang. Salam. Sama kan toh? Ora enek lintang. Ora enek masudan, mendung. Lunging bakar lan semi puspita ing Taman Sari manglung manungsung wengi kelawan wulan nindasari Ambaro sasmito sang kumbang wayang rangsang pujo sari kusumaning ratri mung sawiji dinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancarana antara Kusuma Wijaya. Artis-artis Krida Manggala lho iki. Wasik lho Mas. Beda karo liyane. Masa ta? Heeh lho. Nanggapo to? Alah. Heeh ta? Kabarong sasmita sang kumbang wayang ngrangsang pujo sari ing kembang Kusumaning ratri tongas sewiji dinanti mematri sajroning ati kang suci lintang pancerana antariksa animbuhi hayu sang runa Kusuma Wijaya. Ayo yo Mas, enakno lho Mas. Ayo makan cil. Ayo ora elek liyane Krida Manggala. Kumbang wayang rangsang pujo saring kembang Kusumaning ratri tongas sewiji dinanti mematri sajroning ati kang suci lintang panceran
Yo. Lintang-lintang panjenengan antariksa anipuni ayu sang rina kusuma Sumawita